Piagas Video Bag Channel. Lain kono pun di toau, pandito piosoroto bapak sawirjo, pinduto ingkang gentur tapani, mancereng pamujine, awit kasto gulung padupo, kaisenan dahono marak, awit kanggia adat jawi, wontenipun menyan seto. Ganti mata kaji pamening menyang setu dipun nyawakan indah hono marap kukus kemumbuling antariksyo jujuk maring pangayunaning poro ewo awit panjeripun pendito piosoroto babak sawirjo ngasto aji pamening jujuk maring poro ewo antek-antekin pun supat dosok medaing ngarso kodol manjing inggol limpor wayang sak putra tapi ngalpan dulu yang manungso kat juku kilo manjing mering kurungan ikut kukus kemeluni antarikso sekar dipun cepeng dipun umbul hagen melepet oh la la la
Ayo gawe nah, go pecitan yo ayo. Top top ling ya. Iki kula dene wakil wali. Kowe jan ana kene dhewek kae, Mbok. Pocok ora temen kowe dun. Marapan ya loro ngene. Ya sekelima dumateng para alim ulama sipun apa ya rota mutan perjanjian ya Bu. Iya si ngendang ucruk ucruk. Oh,
tukang bonang. Koni, tukang bonang kok melirik. Ya. Sapating sun tumiling maulati pos pito endah kang warni metereng taman anon anon sekar warseki metering taman anon sekarwar ciki om monggo dipun rasakan. Thank you.
wis kelayu-layu tangise wong kang wedi mati gedhe ngono den kunjeno wong modar mantap urung ya mati kula ngger wong pengaji ngger kaya nyong ya modar iku iya modar anggone disating panja seta medodo kowe kasum iya iya pipis napa paling iya pengendame semangat kok jarum super iya ayo pilih andelor ing dikidul ayo omahmu ngendi tak tolak nasi dunia liranda sing perawan ini hujan jas jas ayo sing dutang yang lunas abin orang duit dan duit duit ojo ojo gue, ojo nyiwi mau kesukur. Tukang sone siluntrut. Pokoknya kepengen kawan. Iya. Apa rokok entok? Gulon apa ya Ron? Iya geser kan. Iya. Mereka gamelannya aja dikabali. Iya. Liren disit pada mangan-mangan. Boleh joget ngaso. Nah kayak gue timpa nah, nih. Gue kerubahan nih gue lagi pangan gue. Pokoknya pada diisi dia kewek. Nah maju. Mugi-mugi sakit kami sarong dada haja boten-boten alat naik gunung botir pendorong kulo iyo kakak semar Thank you.
Iya, Pak Pardan wis ngir-ngir aku seneng kok. Ngomong ora kebok tang kulo kowe. Makasih ora. Iso watu. Iya. Ya ngaso disit karo nunggu jam. Ah!
Ayo tarik maning. Ah!
monggo sami majeng. Gula bumbung banget, Allah gula bumbung banget, tapi badan bumbung banget, bebek-bebekan. Satu seket maning. Wis iki dibalik nama wajah ya wis nyong orang kepenak maring keamanan kabeh ya wis diwangsit ya panter nun sewu tamu nggih derek nggih nun sewu papadan mangke majeng tamu ajengan sekawit wonten bali kang nyong pamit. Cuma tangikan kagungan dalam kandil ketua akan muki-muki adribun bapak pardan adribun hangat hajatan kanti berjeng sak terasipun berjeng boteng manggil alas di balas penopo pun opo barengan para wayang kantin sinung temnyun Gusti menemu buatku mugi mugi anggenipun kondulo kawula sak pamong yong kali sakti pringgo berani margo monggo. Termawan ayo podo bekalipun kantun gangsal menit kawan menit dipun tata monggo dipun wangsulan bagi apa? Oh. Thank you.
Bang, silakan rombongan pun yang bagaimana sekali tepuk dari pun sampun kali menit yang apa jiru kata tonsi mau lah. Tara Mikasu Dominant and Video Any.